Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'ala dini kulli walau karihal kafirun. Allahumma shalli wa sallim ala nabiyil karim war rasulil azim sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Para hadirin hadirat, ikhwani fillah ingkang hadir wonten teng mriki majelis, terlebih kagem para kiai, para guru, ahli ilmu, tokoh agama dan tokoh masyarakat, sesepuh lan pinisepuh, khususipun ingkang rawuh wonten teng mriki, boten saged kula sebut asmanipun panjenengan, terlalu kathah. Soale teng mriki wonten derek-derek sing kula piyambak boten tepang. Dan diantaranya mungkin ada sesepuhnya. Mohon maaf. Yang pasti semuanya saya muliakan, saya hormati, saya cintai dan saya doakan mudah-mudahan semuanya saja senantiasa oleh Allah diberi keadaan yang baik, kesehatan yang sempurna, usia yang panjang dan barokah, rezekine jembar, keluargane nggih tentrem ayem, bojo lan putra-putrane nggih muga-muga dados tiyang ingkang sae-sae, lan muga-muga benjing nalika kita wangsul dhateng ngersane Allah muga-muga husnul khotimah. Amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Segenap pengurus IKAMI yang saya hormati, ada Bapak Ketua, Bapak Umar, dan juga mungkin pengurus-pengurus yang lain. Saya ucapkan selamat, mudah-mudahan apa yang menjadi program bersama ini berjalan dengan lancar. Andaikan ada sebuah kegiatan, mudah-mudahan pun juga diberi kelancaran dan selesai dengan baik. Tak lupa kepada tuan rumah ingkang sampun nyiapaken berkaitan kali acara niki, kula namung saged ndongaaken muga-muga napa sing dipun ayahi, dipun siapaken lan dipun sedekahaken, muga-muga dados tambahan amal ingkang sae. Lan kula namung saged ndongaaken muga-muga dipun ganti dening Allah kelawan ganti yang baik dan lebih banyak. Tentunya bukan hanya di dunia, nanti harapannya yang paling penting adalah balasan Allah di akhirat. Untuk keluarga Al-Banjari, saya hanya bisa mendoakan mudah-mudahan di situasi kados ngeten iki napa malih mulutan, muga-muga laris mawon kata undangan. Nek kata undangane kan kata rezekine. Lek kata rezekine biasanya nggih Akeh wareke. Nek akeh wareke gedhe wetenge, lek gedhe wetenge biasane tandane lemu, lek lemu niku tengerane subur. Napa ngoten ah? Ini mbak-mbaknya ini sudah lama ndak pernah jumpa. Wis tak dongakno mbak-mbake muga-muga sampean jadi ibu yang baik untuk keluarganya, jadi suami yang jadi istri yang soleh bagi suami, dan jadi ibu yang baik untuk anak-anaknya. Amin. Untuk yang bapak-bapak nih nggih sami mawon, muga-muga jadi suami yang baik untuk istrinya, jadi bapak yang baik buat anak-anaknya. Nek kepingin tambah kula mboten ndongaaken, tambah dhewe. Hadirin ingkang kula mulyakaken, niki acarai keliling para hadirin safari maulid. Lah niki sabene teng Lumajang mriko. Terus sakniki teng mriki duka malih tanggal berapa mungkin nanti harus pindah lagi. Ya tentu saja sing rada repot niku kula sajane. Nek misale kula tok lho. Apa maneh nek tak kabeh-kabehno ki ya. Di tempat satu tak entek-entekno, di tempat dua kula kentekan bahan. Akhire barang wis nyekel apa maneh sing tak omongi. Tingkahe nak ilmu niku masih ping pinten mawon mboten masalah. Dudu krana ilmune sing mboten enten, nggih sing sahibul ilminya sing mboten enten kentekan. Makane kula tingali kadang-kadang mubalek keliling ngalor ngidul rono-rono. Ya sebagian besar kadang materine nggih sami. Karena memang tempatnya beda nggih mboten masalah. Tapi nek tempate pancut misalnya satu bulan keliling ping 10 terus majelisnya sama, kemudian napa jenenge judulnya nggih sama, mungkin nggih kerepotan. Nyekel kudu nyekel kitab lek wong ngoten niku. Para hadirin ingkang kula mulyakaken, iki berkaitan kali maulid riyin saderenge kula mungel lintu-lintune. Hadirin ingkang kula mulyakaken, berkaitan acara peringatan maulid kados ngeten iki, menawi kita lihat fakta dan kenyataan di dunia ini, ternyata tidak semua orang Islam itu setuju dengan adanya peringatan maulid kados ngeten iki. Ya ndak tahu nopo alasane. Padahal acara ngeten iki ini sae napa mboten? Lek mboten sae jenengan wangsul mawon, ndak usah disangoni. Sae napa mboten maulid ngeten? Sae. Berarti yang ingin saya sampaikan pertama, kita mesti matur kesuwun teng Gusti Allah, keranten dipilih nang Gusti Allah dados kawulane Allah lan dados ummate Kanjeng Nabi sing purun lan kersa memperingati kelahiranipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan berbagai dasar alasan yang itu yakin diridhoi oleh Allah. Contoh, didasari rasa bahagia, didasari rasa cinta, dan lain sebagainya. Saya sendiri juga tidak habis pikir kenapa kok ada umat Kanjeng Nabi memperingati kelahiran pimpinan nipun kok mboten kersa. Kula piyambak nggih mboten semerap. Tapi kalau misalnya kita berhadapan dengan mereka, sakjane mboten usah lek misale ditangeti ndi dalile mboten usah disebutaken pun. Masih jenengan sebutaken wis kewatah. Kados-kadose nggih tetep mawon mboten setuju, mboten sepakat. Nek kula tingali, kula niki nggadah rencang nggih teng Tambak Beras sak kelas. Dulu saat munazarah nggih pernah debatan kali kula. Saat itu dia jadi pimpinan tokoh di sebuah jamiyah yang di media sosial itu sudah ramai dengan termasuk ketidaksetujuannya dengan acara kados ngeten niku, tahlil dan lain sebagainya. Niku sing pun mondok, pun nate ngaji nggih tetep mawon saged oleng randi jenggoten golongane bahasa lamah nih. Kalau aja mboten, namine Zainal Abidin. Wah, niku paling sampai kanca-kanca niku ngekeki kriteria, ngekeki napa jenenge, jabatan namanya, lek ngarani niku murtad kultur, lek ngarani murtad kultur, sanes murtad agama, murtad kultur. Wis mboten didamel napa sing dugi kiai-kiai ini, dugi mbah-mbah niku sampai ngelek-ngelekno tahlil. Piyambake nggih apal abdal, lek nerangno abdal imla bismillatil aliyah. Kula ningali di video ini kudu tak banting ya videone niki. Wong tahlil-tahlilan bila hadratin Al-Baqarah jare, Masya Allah, lan megelno. Biasa kan Al-Fatihah, Al-Baqarah, ya Allah. Ah, lek ningali kados ngeten iki pun alhamdulillah awak dhewe dipilih teng Pangeran pun ngeten iki. Nek masalah soal dalil empun kathah pun jenengan semerap dawuhe niki dawuhe, kemungkinan nggih, kemungkinan kalau saya teliti hanya di hadis yang kalau tidak salah bunyinya ngeten, waman ahdasa fi amrina hadza ma laisa minhu fahuwa raddun. Bahasa ngeten, sapa wong sing gawe-gawe model di dalam urusanku dan urusan agama, malaisa minhu, yang sesuatu itu tidak ada di dalam agama, maka tertolak. Yakin hadis ini yang dipakai, sehingga semua yang tidak ada pada zaman Nabi udah bid'ah semua. Loh, terus kiai-kiai kita sing nglakoni ngeten niki, sing tahlil, apa ya ndak ngerti tak hadis niki? Nggih nemen pinter sih, berarti ada sesuatu, bisa tidak paham, bisa salah paham, atau beda paham, atau ndak mau paham pun. Akhir jenengan katakan kiai saya sing alim apa mboten ngerti hadis niku ta? Pengarang Riyadhus Shalihin, pengarang Azkar Nawawi, Imam Nawawi itu adalah salah satu sosok ulama sing paling kritis terhadap hadis-hadis dhaif. Tapi beliau pun juga menyampaikan sebuah hadis yang sampai saat ini kadang dianggap dhaif. Bukan dhaif, maudhu katanya. Artinya hadisnya palsu. Niku lho sing man adzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Padahal Imam Nawawi itu yang paling, kalau memang beliau itu, kalau memang hadis itu dianggap maudhu, saya yakin tidak mungkin disampaikan dalam kitab-kitab karangannya itu, karena beliau sangat sangat sensitif terhadap hal-hal hadis yang kados ngoten niku. Ini yang hadis itu loh nih, siapa yang mengagungkan hari kelahiranku, maka adalah aku menjadi penolong syafi'an lahu gabananya yang kiamat. Ini dianggap hadisnya. Tapi ternyata banyak ulama-ulama yang hebat menyampaikan dan menulis hadis tersebut di kitab karangannya. Belum lagi dawuh-dawuh ulama dan lain sebagainya disangkut pautaken nabi Al-Qur'an dan lain sebagainya. Wis kaya-kaya empun kathah wis dalil niku pun wis. Tapi ternyata nggih onten mawon sing sik apatis niku lho. Lek kula pikir nggih sih, wong encen isine donya nggih ya. Jangankan urusan tahlil, jangankan urusan maulid, sembayang mawon ana sing ninggal, nggih mboten. Nah, ternyata padahal wis sepakat niku nek masalah sembayang wajib fardhu ain. Tapi ternyata nggih sik kathah sing tarkus sholat. Ya wis lek ngoten berarti alhamdulillah awak dhewe iki matur kesuwun teng Pangeran dipilih sing ngaten niku wae, sing kados ngeten iki wis. Jadi tenang mawon, misalnya ndak dijak debatan, wis moh-moh wis ngoten mawon. Sing penting awak dhewe memperkuat dasar-dasar. Contoh misalnya ngeten iki. Jenengan dengan kabar lahirnya Kanjeng Nabi seneng mboten? Nah, coba. Ini contoh aja, contoh, seneng mboten? Jujur mawon, seneng mboten? Yakin? Seyakin-yakinnya. Nah, perintah demen, perintah bahagia di dalam agama itu diperintahkan ketika ada rahmat, ketika ada fadilah yang dari Allah Subhanahu wa taala. Qul bifadlillah wa birahmatihi wa bidzalika fal yafrahu. Katakan dengan fadilah Allah, dengan rahmat, rahmat iku kasih sayang welase Gusti Allah, maka dengan itu dan dengan itu semua fal yafrahu. Lho, niki perintah mbok niki. Nah, jenenge tiyang seneng kan nggih macem-macem. Nah, dipun kena damel dasar. Wong awak dhewe atas dasar seneng. Kok katene ndak oleh seneng ta, wong seneng barang apik. Kalau misalnya melarang sesuatu yang orang itu demen karena kebaikan, nggih wis wallahu a'lam. Kanjeng Nabi kan ndak tahu memperingati kelahiran. Loh, jare sapa? Lah, Kanjeng Nabi memperingati kelahirannya dengan cara berpuasa. Intinya berarti memperingati kelahiran iku onten contoh toko Kanjeng Nabi, hanya saja karena pada waktu itu, bukan pada waktu, karena Nabi itu cenderung adalah cenderung sederhana, maka cukup dengan puasa itu. Berarti memperingati kelahiran itu ada, jadi bukan malaisa minggu. Sing boten sing jadi masalah iku jane teng niku lho, malaisa minhu, nak diteliti lho. Kok saking ngenten, man ahdasa fi amrina fahuwa raddun, karuan wis persis zaman Nabi, tapi ndak mungkin wong awake dhewe ndak pernah tahu Nabi. Bagaimana kita bisa mencontoh langsung? Kok bahasa siapa sing gawe-gawe model sing ndak ono di gawe model di dalam agama, dalam fahuwa raddun, karuan lek ngoten pun. Kan ngoten malaisa mindu gawe model-model perkara sing boten enten di situ di alam agama. Lho, memperingati kan wonten tahlil, ndongaaken mayit kan ada perintah, kemudian di model-model tahlil. Nah, model-model memodel-model barang sing ono di agama ini ndak masalah. Sing boten angsal kok lek gawe model-model sing di agama boten wonten. Berarti ada kalimat sing perlu diteliti. Saya yakin ulama-ulama sing alim-alim, makanya perlu guru sing tepak nggih ngeten iki. Wis tiru-tiru sing sepuh-sepuh mawon. Walaupun kadang sing sepuh mboten patos ngerti, tapi dukur-dukure saged mawon lebih alim. Bisa saja mbah kita ndak terlalu alim, tapi gurunya mbah kita. Karena mbah kita orangnya taat, dengan gurunya lebih alim. Seterusnya sampai terbukti ilmu-ilmu yang sampai sekarang yang nopo sing derek-derek acara maulid ternyata mendukung gitu yang hebat semua. Nah, ini perlunya menjaga ilmu dengan milih guru yang tepat dengan sanad yang tepat untuk iki lho, menyelamatkan ilmu ngeten iki ben boten oleh boten salah. Nah, niki bahas masalahnya, tapi panjenengan mangke sudah banyak, apalagi di media sekarang kalau untuk mencari dalil maulid, oh iya nopo wis kari saiki iku mang pun wis. Nah, niki berkaitan kali acara maulid ngeten iki. Hadirin ingkang kula mulyakaken, wis tak blunjat-blunjat ae ndak diurut. Sabene bab nopo nek biyen kula bab nopo lali kula wis dulu. Sing dik kono biyen Pak Mas. Oh, masalah ya. Masalah kesempurnaan seseorang karena diberi tiga macam karomah, yang kemudian saya ambil contoh adalah Nabi, yang kemudian yang saya tarik di situ adalah tentang kepemimpinan, dan waktunya terbatas waktu itu. Jadi saat ini ngeten mawon, namanya seorang nabi nggih dadi utusan sing jelas niki nggak ada kelebihan nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Kok abot temen muni nggih? Wong barang ilmu ae ndak bayar. Nggih, ngoten mawon. Terus opoan? Wis pokoke nggih ngoten mawon, ampun misalnya sebutno. Lek misalnya sampai wonten syair seperti yang saya sampaikan, Kanjeng Nabi itu basyarun laisa kal basyar. Nah, berarti disitulah ada banyak kelebihan yang tidak Allah berikan kepada yang lain, bahkan kepada nabi yang lain. Pun untuk yang secara umum sajane kuwatah nggih kelebihan ini hanya biar kita lebih mengenal Kanjeng Nabi. Piro sing ngeten, tak kenal maka tak cinta, tak sayang. Memang leres niku. Bagaimana kita mencintai seseorang yang kita sendiri tidak pernah tahu. Kalau misalnya kita tidak pernah tahu kemudian terus jatuh cinta, itu namanya ilham. Pokoknya aku ndak ruwong wis, pokoknya aku seneng wis. Dan ini bisa saja terjadi pada seseorang ketika mau menikah misalnya, yaitu entah lewat mimpi dan lain sebagainya, terus kemudian jadilah jodoh nih, kemudian timbullah rasa cinta di situ. Tapi masuk logika ketika cinta itu muncul, sayang itu muncul ketika sudah banyak mengenal kepada siapa yang dicintai, termasuk datang Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Menawirin kula ngutip tentang kana khuluquhu Al-Quran, berarti al-akhlaknya Kanjeng Nabi itu Al-Quran. Sekarang yang lain, dari sisi yang lain yang biasa manusia itu mengalami, tapi untuk Kanjeng Nabi boten. Tapi saya yakin ini juga bagian dari kelebihan kersane pirsa mawon. Panjenengan buka kitab Marokil Ubudiyah, yaitu syarahnya kitab Bidayatul Hidayah. Bidayatul Hidayah ini karangannya Abu Hamid, Syekh Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Kemudian yang mensyarahi itu Mbah Imam Muhammad Nawawi. Lho lek ngono luwih pinteran sing nyarai, ndak usah ngono kelintu lek ngoten. Sing nyaran niku generasi jauh, justru sing ngarang pertama niku sing luwih alim. Adapun yang seperti guru teng murid ngoten lho, guru menyampaikan, kemudian muridnya ini yang menjelaskan. Apa yang disampaikan guru ini jelas maknanya luas, kemudian dijelaskan oleh murid atau santrinya dan lain sebagainya. Di halaman pertama itu wonten syair ngeten. Niki riyen biasa didamel zikir sakderenge salat teng pondok kula, lek boten salah tambah beras riyen niku. Lam yahtalim qattu taha mutlaqan abada wa ma tasaaba aslan fi madaz zamani. Ada 6 nazom lek ndak salah niku. Kula mboten apal sakjane, tapi tak eling-eling kados sing ngoten. Tapi kula tulis di HP. Kan dimanfaatno HP, tak buka kitabe tak tulis di HP. Pasti mbok kitabe kok soro temen tak wadahi apa iki. Tak tulis sik, tak kacamataan maneng sik. Lam yahtalim qatu toha mutlaqan abada. Kanjeng Nabi niku mboten nate ikhtilam. Ikhtilam niku mimpi basah, mimpi metu mani, mboten nate mimpi kelon, baik sebelum atau sesudah Kanjeng Nabi dadi nabi. Nek sampeyan bala-bali jujur ae nggih mboten. Oh, apane? Cak Afandi nate ikhtilam. Nate mimpi basah mboten kali sinten? Ah. Kan nate golek kebanyakan umatnya nate ikhtilam niku. Ternyata nek diteliti Padahal walaupun ihtilam ini boten dosa, hanya saja ihtilam mimpi metu mani ini kudu gi setan. Ini bukti nek Kanjeng Nabi niku dilindungi saking setan. Wa ma tatsa'aba aslan fi mada zaman. Kanjeng Nabi mboten nate angop. Cak Tatun nanti angop mboten? Balak-balik nggih, sama tingali di kitab di hadis. Angop niku dugi sinten? Setan. Ternyata Kanjeng Nabi niku dijogo. Kang Hasim balak-balik sampai tidak ditutupi ya. Tapi ojo ombo-ombo, ada satu peristiwa nih. Lare niku biasa banyol. Setiap ketemu ambek kancane niku ngelawak. Siji dina niki cerita mawon, jenenge cerita mbok bener mbok boten, sing penting kayak tambahan ngeten iki lah acara. Lare biyen niku senengane kan teng masjid ya, kadang teng musala, teng masjid. Nah, tepak bengi sak koncoan niku biasa guyon. Siji dina sing biasa banyol, mantun dugi pengimaman apa ning sore jidor ngoten niku. Akhire moro nang koncone ambek mangap ngeten. Ngeten. Kancane mboten ngereken, lawake kumat ngoten. Oh, banyol ngeten. Jare kancane soalnya biasa banyol. Akhirnya dianggap nggih banyol. Ternyata di niki di rahange di aglek-aglekane niki ketika dia mangap kekamban. Akhirnya waktu ditutup ini nyantol, mboten saged balik teng pati. Akhirnya nggih guyu kancane bareng ditutup. Weh, temenan iki. Wah, akhirnya nggih wis diatasi dibeto rumah sakit. Ngledaki rahange niku mboten balik nyantol. Makane nek angop aja dawa, aja ombo-ombo. Di hadis kan ngeten ditahan. Kali ditutupi tangan. Tangan apa? Tangan kiwa. Pakai nopo? Pun pakai batinul kaf tapi pakai zahirul kaf. Awak dhewe biasa ngeten. Nah, berarti ada yang sering kurang awak dhewe niki pancen. Salah wis kakean digudha setan, cara menyikapi nggih kurang tepat. Nah. Seneng nggih lek cerita Kanjeng Nabi, temen lek kadung cerita Kanjeng fisiknya saja jenengan lek nyeri aku teng hadis Syamil apa kitab macam-macam lah wis nerangkan fisiknya Nabi. Kula bayangaken misale ana wong koyo ngono ndek kene mak melongo paling rasane iki ketok gantenge wong rambute nggih mirip gandang kula kan niki. Terus yang kedua, minhud dawa ngeten. Minhud dawa tu falam tahrab wa ma waqa'at dubabatun abadan fi jismihil hasani. Minhud dawabu lam tahrab. Hewan-hewan buas alasan niku mboten melayu teng Kanjeng Nabi. Saged tunduk nurut duka lak nggih Gusti Allah lah wis sing damel ngoten ya. Lek ana hewan alasan napa mawon. Nek awak dhewe paling gadah-gadah sing nurut iku nek ingon-ingon. Misale gadah ingon wedhus baru nurut wedhuse mek. Nah sapi nurut sapine nang kebo krana diingu ngoten nika. Tapi coba sing mboten nate diingu mboten kinten, tapi teng Kanjeng Nabi mboten melayu. Lam tahrub mboten melajeng. Nah, ini satu kelebihan. Coba saiki awak dhewe dolan nang alas, kepethuk napa mau, wuh kewane mak wer. Waduh kono musuh ngeten iki, timakno musuh ae. Apa maneh nggawa bedil, nggawa tepil ngoten iki, gawe manuk ketok tok pun melajeng. Dzubabatun wa fama terus fama waqa'a dzubabatun abadan fi jismihil hasani. Laler selama-lamanya mboten nate nempel nang Kanjeng Nabi. Nek awak dhewe saking basine, saking kakehan gudik lan boroke, akhire balak-balik dirobong laler. Sing guyu berarti sering pengalaman. Aduh, ini satu kelebihan berarti betul-betul istimewa. Terus salajengipun syair yang ketiga, bi khalfihi ka amamin ru'yatun. Nah, ini jadi antara belakang itu seperti depan ru'ya, artinya Kanjeng Nabi niku saged mirsani nopo sing wonten wingkinge Kanjeng Nabi, ada di belakang Nabi. Jadi apa yang ada di belakang Nabi itu sama seperti apa yang di depan Nabi. Saya kan sering pirsa nggih mireng cerita-cerita itu. Nah, itu. Terus malih temeriku wah tak jenenge mboten hafal nggih kok maksa-maksa teng ngapal-ngapalno. Ah nggih tak mulane sik. Wau kula tulis niki, tulis bahasa Arab. Wah niki pun. Oh sik sik. Wonten HP niki diuntungkan juga gitu ya. Lek nggawa buku ngene. Bi khalfihi ka'amamin ru'yatun sabatat wala yura athru baulin minhu fi alani. Bekas kencingnya Kanjeng Nabi itu ndak ada. Misalnya Kanjeng Nabi mantun pipis, itu tidak bisa dilihat bekas pipisnya Kanjeng Nabi di dalam keadaan sing jelasnya tadi mboten ketingal bekasnya. Berarti butuh teng pundi? Nek gadane jenengan kali kula coba saged ditingali napa mboten? Duduk saged ditingali sak ambu-ambune mblengeri niku. Saged kudu mutah barang saking pesinge. Soale balak-balik jenenge peti ndak leren-leren oleh kiriman teko Pronojiwo. Saking kenaan uyuwe. Niki bekasnya ndak bisa dilihat. Subhanallah. Masya Allah, luar biasa. Allahumma sholli ala Muhammad. Wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad na'asat wa la yura wa la yara dhillahu fi syamsi dhu fadli. Wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad na'asat. Hatinya itu tidak tidur walaupun meripate itu ngantuk atau tidur. Nah, kira-kira nek awak dhewe napa ngoten? Nah, nggih, iki dibalekno nang awak dhewe satu. Jadi hatinya Kanjeng Nabi itu mboten tilem walaupun meripate itu tilem. Dalam ada napa nggih, ada ibarat yang lain mengatakan al-anbiya itu, para nabi itu yanamu a'yunuhum wala yanamu qulubuhum. Jadi meripatipun sare tapi manaipun boten sare. Wah luar biasa nek awak dhewe nek wis muni meripate tilem niku sedaya ical pun boten. Nggih wonten sing boten tilem nggih wonten. Dadi meripate tilem tapi kalau munyengi tetep urip. Sing boten tilem. Lah niki manahe Kanjeng Nabi niku lam yanam boten tilem. Kok sakit? Nggih sakit kok pirewone pangeran damel niki bak sanes barang mustahil. Mboten menawi. Niki kathah niki contone ngeten niku para nabi. Makane napa jenenge ru'yatun nabi itu bagian dari wahyu. Kalau tidak salah banyak di antara surat-surat wahyu yang turun pada saat Kanjeng Nabi tidur dalam keadaan ya tidur ngoten niku. Seperti surat Al-Kautsar, inna a'thainakal kautsar. Itu pada saat Kanjeng Nabi meneng-menengan di masjid kali sahabat, kemudian duduk sambil dingklukkan kepala ngeten sekedap terus ndangak malih, terus Kanjeng Nabi mesem. Kemudian sahabat tanya, wonten napa Kanjeng Nabi? Ternyata kemudian Nabi cerita, barusan ada wahyu turun, inna a'thainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Wala yara dhillahu fi syamsi dzu fatoni. Bayangan Nabi di cahayanya matahari itu boten saged dilihat. Wala yara lan ora bisa ningali dhillahu ing ayang-ayange Kanjeng Nabi fi syamsi ing dalem srengenge sapa dzu fatonin wong sing cerdas. Artinya orang yang biasa cerdas boten saged atau boten memang tidak bisa melihat bayangan Nabi ketika ada matahari, cahaya matahari. Coba misalnya panjenengan kan ngeten-ngeten matahari nggih, terus ada sesuatu mesti ada bayangan nih, kan ngeten nggih. Termasuk kita, tapi untuk Kanjeng Nabi tidak bisa dilihat bayangannya. Nah, ini ada satu cerita, tapi napa nggih niki hanya kula nate mireng ngoten mawon, ada ulama yang menceritakan kejadian ini, contoh ini. Tapi mengambil apa nggih? Menceritakan sebuah kisah untuk membenarkan syair yang namanya Anta syam, napa jenenge? Anta syamsun, anta badarun, anta nurun fauqa nuri. Cahaya di atas cahaya. Jadi cahaya Nabi bisa mengalahkan cahaya-cahaya yang lain, sehingga cahaya yang lain tidak mampu untuk membuat bayangan Nabi karena cahayanya Nabi. Lah, kiai ini menceritakan kejadian sebuah peristiwa, apa tidak salah beliau sendiri ketika kunjungan ke daerah Mesir nopo pulang negeri. Di sana itu ada semacam nopo bisa tempat-tempat museum ya, ada museum. Di situ ada rambut Kanjeng Nabi. Nah, kemudian oleh penjaga museum diajak, ketika dituduh teng matahari ini ternyata tidak keluar bayangannya, itu rambutnya. Dari situ beliau membenarkan syair-syairan anta nurun fauqa nurin. Nah, kalau saya tak tambahin niku wau, teng mriki sudah disampaikan jelas sudah. Wala yara dhillahu fi syamsi dzu faqon. Luar biasa. Tidak bukti metu lho bayangane. Ojo maneh srengenge sentolo bae jelas bayangane. Katfahu qad alata qauman idza jalasu. Nah, ini yang biasa. Di antaranya katfahu. Ini kenapa pundake Kanjeng Nabi itu tetap kelihatan tinggi ketika duduk bareng-bareng sama kata-kata idza jalasu niki pokoknya lungguh-lungguhan kumpul-kumpul kak ya bisa berdiri bisa duduk-duduk. Katfahu niki napa pundake Kanjeng Nabi tampak kelihatan lebih tinggi daripada yang lain, walaupun mungkin bisa saja yang lain itu sebenarnya lebih tinggi dari sisi fisiknya, karena bodinya Kanjeng Nabi itu tidak tinggi dan tidak pendek memang secara umum, tapi tidak bisa dikatakan pendek dan juga tidak dikatakan bisa lencir boten. Dan itu memang satu yang sulit dibayangkan. Bareng ambek sapa wae kelihatan tampak beliau lebih tinggi ini. Soalnya napa nggih? Ketok luwe dukur niku pancen kan rada piye ngoten ya. Apa mana rek sing dukur cak budi ngeten iki. Misale mlaku-mlaku ambek sing rada cendhek. Gede ae. Ada perasaan-perasaan ngoten lho, kok ora pentet sikat. Artinya posisi tinggi niku walaupun sejatinya mboten tinggi tapi nampak lebih tinggi. Ini menunjukkan dohir batin Kanjeng Nabi itu lebih tinggi dibanding yang lain. Indal wiladati sifyadha bimukhtatani. Nah, ketika beliau lahir, sifatilah dengan orang yang sudah dikhitan. Artinya Kanjeng Nabi itu lahir sudah dalam keadaan dikhitan. Makanya kalau misalnya menerangkan bab khitan, kalau ditanya Nabi khitan, Nabi lahir sudah dalam keadaan dikhitan. Kemudian di belakang yang paling akhir nazom ini sebuah nasihat sekaligus dados ijazah gitu. Jadi dari ijazah pengarang Mbah Imam Nawawi ini kan ulama Nusantara, cuma kelasnya sudah dunia karena jadi guru besar di Mekah sana. Karangan kitabnya luar biasa, dikaji di pesantren. Artinya kitab yang kita kaji sanadnya larinya ke sana. Ini juga bagian dari ijazah beliau. Hadzihil khasaisu fahfadha takun amina min syarri narin wa sarrokin wa min mihani. Saingan tadi. Lek di kota sana dia tenang, tahu bulat-bulat 500 enak-enak ngonten. Hadil khasaiso fahfadha. Ini nazom syair-syair ini fahfadha, hafalkan. Wis walaupun teng Pundi Miftahul Midad tidak menjadi sebuah wirid nggih. Kalau ditambah beras dulu pakai ini, saya seingat saya itu. Ah, coba diapalakan piyambak tambah wiritan piyambak. Fahfadha jakun aminan, engkau akan aman sentosa min syarrinarin, dari kejelekan api, dari kebakaran. Wa min sarrokin, dari pencuri. Wa min mihanin, dan dari balak-balak napa jenenge sing boten enak-enak niku. Diapalaken mawon. Mboten napa-napa ngeten iki pun saged pun diamalaken, pun jelas kitab sing aran kitab, kita ngaji kitab niki napa Maraqil Ubudiyah pun kathah banyak di pesantren-pesantren ngaji. Nah, pun hadirin ingkang kula mulyakaken, ditambahin apa mboten? Ayo kayane, oh salah kawan. Niki dereng kula ngangkat hadis niki. Turun hadis yang berkaitan dengan Nabi sendiri mengakui diberi kelebihan di antara para nabi yang lain. Kalau soal fisik-fisik kula mboten gadah kitabe, cuma pernah membaca ngoten mawon. Ngoten kula saged ndadosaken bayangaken ya Allah, dari fisik aja sudah seperti itu. Jangankan perempuan, padha lanange mawon lek ningali tiyang ganteng, yo ki seneng sih. Bahkan di antara sahabat sering mengatakan, saya tidak pernah melihat orang seganteng beliau. Sampai-sampai bahasa ini diturunkan orang-orang sekarang ketika melihat gurunya untuk hanya sekedar memuliakan. Ketika melihat Habib, dan saya sering ketemuan ngeten, saya tidak pernah Gus melihat Habib yang seganteng beliau. Wah, tiru-tiru bahasa ini ya. Hadirin ingkang kula mulyakaken. Inilah Rasulullah SAW, sosok manusia yang sekarang ini kita peringati kelahirannya. Dan harapannya kita memperingati ini bukan hanya sekedar memperingati, tapi yang paling mungkin kita utamakan pertama amrih ridhoni Gusti Allah, udah pasti. Kemudian selanjutnya syafaatipun Kanjeng Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Walaupun syafaat Kanjeng Nabi niku sakjane nggih kangge tiang pendosa, syafaati li ahlil kabair. Lek sing boten pendosa ya wis mlebu swarga. Makanya Kanjeng Nabi ketika ditanya disuruh memilih, khuyyirtu, ngeten bahasa ini hadis ini. Saya disuruh memilih apakah umatku itu mengisi separuh dari surga, separuh maksudnya, separuh dari surga atau memilih syafaat. Dari hadis ini sudah bisa membuktikan bahwa isi surga itu separuh nih umat Kanjeng Nabi, separuhnya lagi umat-umat sebelumnya Kanjeng Nabi, umat nabi-nabi sebelumnya. Padahal Kanjeng Nabi yang akhir. Tapi ternyata justru umatnya yang memenuhi surga separuhnya. Ini sudah jelas karena pilihannya milih separuh nih swarga iku kanggo umate apa milih syafaat. Ternyata apa? Kanjeng Nabi milih syafaat. Alasannya li'annaha a'ammu wa akfa. Karena syafaat itu lebih luas lagi dan lebih mencukupi. Untuk siapa? Di kuno bahasa mudznibin, orang-orang yang pendosa, orang-orang dan lain sebagainya. Akhirnya Kanjeng Nabi milih syafaat. Nah, ini yang kita harapkan. Karena cintanya Nabi, hadirin ya. Kalau misalnya awak dewe niki mboten mencintai Nabi, rasa-rasanya kok ndak adil. Ndak adil ya napa? Kula sakniki tanglet. Kang Hasim, misalnya onten wong wis katakan Kang Afandi ngomong Kang Hasim, "Kang Hasim, aku lho seneng nang sampean, delok di samping yo kok manis, kok ganteng, tak delok akhlake pean kok apik." Seneng mboten? Muncul ndak rasa seneng nang Kang Afandi? Muncul mboten? Iki Kang Afandi, durung Kang Siti. Nah, misalnya Kang Siti, misalnya, "Kang Hasim, I love you. Jujur aku mencintai pean. Saya lihat sampean kok yo tampan, akhlaknya baik. Setiap ketemu saya luar biasa, bisa mengagumkan saya. Selama saya berteman dengan sampean, merasa saya tidak pernah sampean sakiti. Itulah yang menyebabkan saya jatuh cinta." Seneng mboten? Muncul mboten rasa cinta itu di sini? Muncul mboten? Tiang niku sering klepek-klepek niki fakta niki nggih. Niki kula piyambak kula sering nggodha kadang ngoten niku. Nek aduh, kena kata-kata aku. Aduh, ngoten niku wis. Klepek-klepek. Kanjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Aduh, cintai nang umat niku masya Allah. Pernah Kanjeng Nabi niku sujud selama-lamanya sujud. Saking cintai nang umat niku. Kepingin umat niku disepuro. Saking terus kemudian Gusti Allah nyuruh malaikat untuk merayu, "Wis ndang tangi, ndang tangi." Sampai ngoten. Itu berarti menunjukkan bahwa Kanjeng Nabi itu cinta nemen teng umat. Bahkan besok kalau tidak salah di Mahsyar sempat juga melakukan hal yang sama, sujud nyuwun ngerayu teng Pangeran kados ngoten niku, saking cintai nang umat. Lek wis Kanjeng Nabi kados ngoten nggih ya, kok yo umat kok misale mboten saged bales rasa cinta, berarti ada sesuatu nih, ada sesuatu yang tidak beres. Mudah-mudahan tidak pada diri kita. Estu niku. Padahal man apa, barang siapa yang mencintai karena ma'i fil jannah, kan ngoten ya, barang siapa yang mencintai aku maka akan bersamaku di surga. Itu hanya soal hati niku, dereng pengamalan yang lain pun. Dan kisah-kisah tentang maulid ini luar biasa banyak, walaupun sebenarnya bisa saja dijadikan dalil untuk menguatkan dalil-dalil yang ada. Sebuah kisah-kisah kejadian yang aneh-aneh pada saat maulid ngeten iki sakjane kathah, baik di negeri sendiri maupun di luar negeri sudah banyak yang disampaikan. Entah kebenarannya, mau namanya cerita, tapi saya yakin apalagi yang menyampaikan ahli ilmu dan lain sebagainya. Wis hadirin, niki mawon riyen ingkang kula sampaiaken, mboten akeh-akeh wis. Tidak putih selak luwe, kula dereng sarapan. Nanti Cak Afan mang. Cak Afan kula dereng. Nggih, kula dereng sarapan, mam gedang tok kali sampun cukup wis. Niku wau terus mimik niku wau. Niki selak luwe mantun dhuhur niki diundang kemantenan. Acara nggih makane kula acara anu ki aku malam mari dhuhur ndak iso. Alhamdulillah ditunda, dijukan. Biasa lek isu kan kula tilem malih mboten wis. Malih mboten turu dilu kula wau. Aduh, tangi wis tak peksa wis. Tangi adus bersih-bersih wis. Nggih. Makane lek wonten tugas nggih ya napa nggih mesti berusaha lah. Pun wallahu a'lam bishawab. Niki mawon ingkang saged kula sampaikan. Kula nyuwun agungipun pangapunten menawi wonten salah, kekurangan lan kelepatanipun. Saking kula, ihdinas siratal mustaqim, wabillahi taufik wal hidayah waridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula jane kepingin mimpin sholawat, tapi mantun sholawatan, Pak. Eh? Ndak, wis, ndonga ae langsung wis. Kalau kepingin dadi vokal kayak niku lho. Ya Nabi sana es tuh kepingin, ndak sampean tok, Mas, aku ya kepingin. Saking ae ndak sing ngongkon. Akhirnya lho nggih, akhirnya tak anu dhewe wis, ayo monggo. Saking kepingin payu. Ambil dudono suarane enak napa mboten. Ah, niku. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdal awwalina wal akhirin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala Muhammad. Allahumma sholli sholatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami' sayyi'at, wa tarfa'una biha indaka ala darajat, wa tushfina biha min jami'il asqami wad da'at, wa tuhillu lana biha jami'al mushkilat, wa tarzuquna biha al-arzaqa thayyibat, wa tursilana biha al-aqibati wal khatimat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا ولجميع مشايخنا ومعلمنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنات والمؤمنات. اللهم سلمنا والمسلمين، واهدنا والمسلمين، وعافنا والمسلمين، واعف عنا والمسلمين، وتب علينا والمسلمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين بحكمتك، وانشر علينا رحمتك، وذكرنا ما نسينا، وعلمنا ما جهلنا. اللهم افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعلنا وأولادنا وذرياتنا وتلاميذنا وتلاميذاتنا من أهل العلم وأهل الخير ومن أهل التقى والاستقامة ومن أهل القرآن ومن العلماء العاملين ومن التوابين، من عبادك الصالحين المصلحين ومن عبادك المخلصين ومن أئمة المتقين، إنك على كل شيء قدير. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والفحشاء والشدائد والمنكر والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن، وعن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين.